Alhamdulillahi mushil khalqi min adami thumma salatu ala al-mukhtari fil qidami maulah ya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Amin tadzakkuri jiranim bidhi salami mazaj tadam an jarami muqlatim bidami maula ya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Amhab batir rihumin tilqai kadhimatin wa awmadal barku fi dolma'i min idami maula ya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kulli fama li aynayka in qultak fufahamata wa ma liqalbika in qultas taufiq ya himi maula ala habibika khairil khalqi kullihim Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami maula ya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim nabiyuna al-amirun nahi fala ahadun abar rafi qawli la minhu ala na'ami maula ya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهواء لمقتحمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanak Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi, amin. Para bapak, para ibu, jamaah pengawasan rutin Al-Hikam malam Selasa. Wonten dalu niki kula badhe ngaos Fadhailul A'mal. Insyaallah kitab sing kula waos biasane mangke disambung pertemuan yang akan datang. Kula nyuwun agunge pangapunten, mestine malam Selasa kala wingi, malam Selasa pon niku jatah kula ngaos, tapi keranten kula sakit akhirnya geser kalih Gus Hasim. Nggih niki malam Jumat malam Selasa kliwon. Para bapak, para ibu ingkang minulya, kula ngutip saking kitab Nuzhatul Majalis wa Muntakhabin Nafais ingkang berkaitan secara kontekstual ya, ingkang berkaitan dengan waktu saat ini inggih menika bulan Muharram. Kula mestine yakin panjenengan pun bolak-balik krungu sing badhe kula critakno, sing badhe kula sampekno, ananging kula khawatir kehilangan momen, kehilangan kesempatan untuk mboten nyampekno niki mergo tibone niki pas bulan Muharram. Mila bulan Muharram niki biasae ingkang sering dipun sebut-sebut niku masalah hari Asyura. Kula badhe nerangno sekedhik tentang hari Asyura. Kula pendet saking kitab Nuzhatul Majalis halaman 156. Satu, bulan Muharram niku biasanya berkaitan dengan puasa. Yang kedua berkaitan dengan sedekah. Niku dua hal penting ingkang wonten di dalam bulan Muharram. Nggih. Kula badhe sepindah ya. Tengene kitab Nuzhatul Majalis niku wonten penjelasan. Sumiya Asyura li anna Allah akrama fihi jama'atan minal anbiya.
Para ulama niku membuat satu penjelasan kenapa Asyura niku disebut Asyura. Wonten beberapa versi. Wonten versi sing nyebut mergo niku dina kaping 10 dari 10 macam hari-hari yang mulia. Dari 10 macam hari-hari yang mulia. Hari-hari yang mulia niku kathah wae, wonten Lailatul Qadar. Wonten hari Arafah, wonten hari Tarwiyah. Niku nek dihitung sedaya setahun Asyura niku sing nomor 10. Makanya disebut Asyura. Tapi dalam penjelasannya Syekh Abdurrahman bin Abdul Salam As-Safuri tenggene kitab Nuzatul Majalis niku mergo Allah Subhanahu wa taala memuliakan beberapa nabinya pada tanggal 10 bulan Muharram. Niku juga yang menjadi salah satu sebab kenging nopo Kanjeng Nabi akhirnya ngelampahi poso bulan Muharram niku nggih sebab Allah memuliakan salah satu nabinya nggih punika Nabi Musa alaihi salam. Kula waca singkat mawon soal sinten nabi-nabine sing dimuliakan Allah niku. Niki sebagai pengantar. Satu, istofa Adama, Allah memilih Nabi Adam. Maksudnya Allah memilih Nabi Adam niku riyen teng swarga. Akhirnya keranten melampai kesalahan, Nabi Adam akhirnya diturunkan di bumi. Nabi Adam turun tenggene Sri Lanka, India. Siti Hawa diturunkan tenggene Jeddah, Arab. Niku mboten kula critakno dawa-dawa. Nemung niki sing mungkin perlu kula sampeno. Nabi Adam niku sering diarani nglakoni dosa. Akhirnya diturunkan di bumi karena melakukan dosa. Niku nate Yai Abdul Jalil Bandar Kidul Kediri. Niku ditanggleti pas ngaos tafsir. Terusé Nabi Adam niku nabi, terusé nabi niku maksum. Maksum niku berarti terhindar melakukan dosa. Tapi kok diarani Nabi Adam dosa niku piye? Terus Yai Abdul Jalil Budi, ya Abdul Jalil niku kayak koncone Mbah Yai Jalil Tulungagung. Waktu mondok teng Mojosari. Makanya Mbah Mansur Mojosari niku nek nyeluk Jalil ini, Jalil loro. Siji Abdul Jalil Tulungagung, siji Abdul Jalil Bandar Kidul. Niku bapake kanca kula sak kelas saniki ketua PCNU Kediri, Gus Abu Bakar. Abahe niku Gus Abu Bakar. Niku pas ngaji tafsir takoki. Jawab ngeten, Nabi Adam niku ora dosa. Tapi krana setingkate nabi niku dianggap salah. Piye kok ora dosa? Mergo Gusti Allah niku merintahi kan fala taqrabu hadhihi syajarata. Aja cedhek-cedhek wit iki. Lah sing dijupuk Nabi Adam iku dudu wit iki sing ditunjuk, tapi wit yang sejenis tapi dudu iki. Ngoten lho. Niku nek wong ngerti bahasa Arab, hadhihi niku berarti taksis. Kula duwe wit pelem loro, kula ngomong teng santri. Ojo pisan-pisan ngunduh wit pelemku iki. Lah santri pinter sing iki mboten diunduh, sing diunduh pelem sing nika. Ngono mboten salah. Mergo sing gak oleh niku pelem sing iki. Lah Nabi Adam niku sing dijupuk duduk wit sing iki, tapi wit liya sing sejenis. Pun niku jawabane Kiai Abdul Jalil Bandar Kidul. Dadi Nabi tetep maksum. Pun akhirnya Nabi Adam niki diterima tobaté kali Allah niku pas kebetulan tanggal 10 bulan Muharram. Wa rufi'a Idris, Nabi Idris diangkat teng langit niki nggih pas kebetulan tanggal 10 bulan Muharram. Wastawat safinatu Nuhin 'alal judi yauma Asyura. Pesawat napa?
kapale Nabi Nuh, praune Nabi Nuh niku mendarat tenggene Gunung Judi. Mendarat teng Gunung Judi niku nggih tanggal 10 bulan Muharram. Ba'daan makatsal ma'alal ardi mi'atan wa khamsina yauman. Banjir yang dialami oleh Nabi Nuh pada saat itu banyu niku selama 150 hari. Banyu mudhun teko dhuwur nyumber teko nisor. Selama 40 hari 40 malam niku mudhun teko dhuwur nyumber teko nisor. Sing nyumber teko nisor niku warnane kuning, sing mudhun teko langit warnane abang. Pun singkat cerita akhirnya kapale utawa peraune Nabi Nuh niki akhirnya mendarat tengene Gunung Judi niku pada hari Asyura. Berikutnya wattakhadallahu Ibrahim khalilan yauma Asyura. Allah memilih Nabi Ibrahim sebagai kekasih niku nggih pada hari Asyura. Pada saat itu Nabi Ibrahim dicemplungno tengene geni, genine mboten panas. Kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Niku terus akhirnya Nabi Ibrahim diangkat dari kekasih Allah pada yaum Asyura. Wa ghafarallahu li Dauda yaum Asyura. Gusti Allah ngapura Nabi Dawud nggih pada hari Asyura. Nabi Dawud niku nglakoni salah tapi dudu dosa. Nglakoni salah niki nggih panjang nek diceritakno mangke keluar dari konteks membicarakan Asyura. Lajeng waradallahu ala Sulaiman mulkahu fihi. Allah mengembalikan kerajaannya Nabi Sulaiman juga pada hari Asyura. Lho napa kerajaane tau ilang? Nate, Pak. Nabi Sulaiman niku tahun kehilangan kerajaan. Wasababu fi dzalik annahu alaihi salam ghaza malikan. Satu ketika Nabi Sulaiman niku memerangi seorang raja. Faqatalahu. Raja itu akhirnya dibunuh oleh Nabi Sulaiman. Terus watazawwaja ibnatahu, anake raja niku dikerabi kali Nabi Sulaiman. Wa kanat jamilatan, anake raja niku wayu. Nah mergo bapake dipateni karo Nabi Sulaiman, kerajaan ini ditaklukkan Nabi Sulaiman, anake malah dadekno bojo. Lah anake niki bendina iku isine nangis, siang malam nangis, kelingan kali bapake. Akhire fa amarathu ayamurus syayatin bi ayyumathila surata abiha. Ngerayu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman, Kang Mas, nggih yek napa kula sakniki pun dadi bojone jenengan. Kula mboten bakal iso brontak. Tapi yek napa kula niki yo anake bapak. Kula mboten iso lali kali bapak kula. Nah, supaya win-win solution padha untunge. Kula untuk mengenang bapak mbok nggih to. Jine jenengan, setane jenengan. Nabi Sulaiman kan diparingi mukjizat Allah nguasai jin setan. Jadi semua jin, semua setan itu tunduk pada perintahnya Nabi Sulaiman. Mbok ya to. Apa jenenge jine jenengan setane jenengan niku gawe patung sing patung niku ngrupa bapake. Akhirnya tanpa diketahui Nabi Sulaiman, patung sing rupa bapak ini wau disembah. Disembah kalih napa jenenge anak ini wau selama 40 hari. Nabi Sulaiman tidak tahu bahwa di dalam istananya, di dalam rumahnya ada patung yang disembah oleh istrinya sendiri selama 40 hari. Patung niki wujude raja sing dipateni kali Nabi Sulaiman wau. Suatu hari Nabi Sulaiman niki wudu. Karena wudu Nabi Sulaiman itu enggak ada alih-alih jimat.
Ali-ali jimat niku nek ana kalimat tauhide utawa kalimat jalalahe utawa asmane Kanjeng Nabi Muhammad kan kudu dicopot. Lah, ali-ali jimate Nabi Sulaiman niku lho sing gare Nabi Sulaiman niku iso berkuasa kaya ngene iku tengere niku ali-aline niki. Nah, krana badhe wudu, ali-aline dicopot terus dititipno salah satu bojone. Salah satu garwane Nabi Sulaiman. Terus marung ngono setan mara. Setan niku maksud kula jin. Jin sing setan sing bangsa jin niku mara ngrupa wujud Nabi Sulaiman njaluk ali-aline tengene garwane sing dititipi niku wau. Begitu setan niku wau gawe ali-aline Nabi Sulaiman, wis kabeh akhire rakyat Nabi Sulaiman tunduk karo setan sing gawa ali-ali niku wau. Tunduk wis kabeh ngarani ya iku Nabi Sulaiman. Dadi ndek iku ngrupa wujud kaya Nabi Sulaiman, apa meneh ana bukti tanda bukti cincin. Wes duduklah dia di singgasana Nabi Sulaiman memberikan hukum kepada masyarakat. Dan sementara Nabi Sulaiman begitu keluar dari tempat wudunya tanya kepada istrinya, "Loh, walaupun dipendet kalian Nabi Sulaiman kok." Jadi Nabi Sulaiman malah ora dikenal karo bojone. Mun dipendet kali Nabi Sulaiman, padahal sing mendet niku wau jine. Sing mendet niku setan rupa jin. Akhire setan sing rupa jin niku wau duduk di singgasana Nabi Sulaiman, memberikan keputusan hukum terhadap masyarakatnya. Lah keputusan hukumnya enggak sesuai. Di antara keputusan hukum sing dibuat oleh jin sing mendo-mendo Nabi Sulaiman niku wau memperbolehkan seorang laki-laki ngumpuli bojone dalam keadaan haid. Jadi bojone ketika menstruasi ku boleh dikumpuli karo sing lanang. Wah, akhirnya rakyatnya berontak. Rakyatnya berontak terus diusir. Wis Nabi Sulaiman malah ngene keputusane gak tepak belas. Wis ora kaya biyen belas. Akhirnya sing wujud Nabi Sulaiman niku wau diusir. Lah Nabi Sulaiman dhewe ketika napa jenenge? Ketika ali-ali niku wau wis gak kecekel Nabi Sulaiman nggih terusir. Apabila terusir, dadi negara iki istana iki kaya gak ana sing mimpin. Rajane wis diusir, Nabi Sulaiman dhewe terusir ora diaku. Lah setan iki mergo muring-muring ali-aline diguwak nang segara. Nabi Sulaiman balik meneh sik durung diakoni mergo gak ana ali-aline. Akhire Nabi Sulaiman niku mburuh nanggone nelayan. Mburuh nang nelayan ngiras-ngirus mbek menawa ketemu iwak sing mangan ali-aline. Niki selama 40 hari. Akhirnya waktu tengah-tengah Nabi Sulaiman niki mbeseti iwak, ketemu iwak sing nguntal ali-aline. Dijupuk digawe, Nabi Sulaiman balik malih teng kerajaan. Niki pas yaumu Asyura. Ngoten lho. Mangkane diarani Gusti Allah mbalekno keratone Nabi Sulaiman niku pas wayahe 10 Muharram. Malih wa kasyafad durra an Ayyub. Allah menghilangkan penyakitnya Nabi Ayyub. Niku juga tanggal 10 atau Yaumul Asyura. Kharaja Yunus min batnil hut ba'da arba'ina yauman. Nabi Yunus keluar dari perutnya ikan setelah 40 hari. 40 dina nang jerone iwak. 40 dina jerone iwak akhirnya dimuntahkan oleh iwak itu setelah 40 hari. Muntah niku pas dina Yaumul Asyura. Lajeng berikutnya ijtama'a Yaqub bi Yusuf ba'da arba'ina sanatan. Nabi Yakub kalih Nabi Yusuf saged kumpul lagi setelah 40 tahun. Waqila ba'da samanina sanatan, wonten sing ngomong setelah 80 tahun. Nabi Yakub niku duwe bojo loro. Bojo sing siji
niku duwe anak wapi-api, yaitu Yusuf sama Bunyamin. Sing Yusuf dadi nabi, sing Bunyamin dadi wali. Anak sing sijine gak karo-karuan blunyat kabeh. Mergo Nabi Yakub niku sayange nemen kali Nabi Yusuf, dulur-dulure iri, ngoten. Mantun ngoten akhire epok-epoke dijak berburu, tibae terus dilebokno teng kene sumur. Akhirnya ditemu wong terus didol didadekno budak terus dipenjara. Singkat cerita akhirnya Nabi Yusuf iso diangkat jadi raja Mesir. Raja Mesir. Nah, cerita niki mengandung hikmah. Lah yo nabi lho kok iso duwe anak kaya ngono. Ternyata kuncine tenggene sing wedok. Wong lanang niku bibit, wong wedok niku sawah. Makane Al-Qur'an niku nggambarno tiyang setri niku kaya sawah, nisa hukum harsul lakum. Bibite unggul, sawahe subur, dadine tanaman unggulan. Bibite unggul, sawahe gak subur, ya thukulane ora iso apik. Jadi kunci utamanya niku justru teng bibit. Kalau tak menggok titik nggih, menggok titik soal niki. Sing jomblo-jomblo niku golek bojo ben ati-ati. Nang golek bojo niku ben ati-ati. Wonten wong niku ya Allah. Anake mboten napa-napa nggih kula menggok titik. Anake niku hafidhah. Tapi bapak ibu niku melarat rada kedonyan. Akeh santri-santri ngelamar anake sing hafidhah iku gak ditampa. Mergo apa? Mek guru TPQ soalé. Ditakoki mulak sampean napa nyambut dawuh niku? Kula mucal TPQ Al-Fatah. Lha pira gajimu le? Ora digaji lillahi ta'ala, malah torok katanya. Pas ditakoki ngono, dadi angger ana sing nglamar santri-santri sing pinter ngaji mboten diterima mergo napa? Faktor duwike, faktor ekonomine gak kurang mapan. Sampai suatu ketika wonten pengusaha muda ngelamar, langsung ditampa padahal duduk santri. Bapak ibu iki duwe anak hafidhah, lah kok malah golekno bojo anake krana bondo. Gak krana Quran sing diduweni anake niku wau. Apa yang terjadi? Niki bibite elek, sawahe subur. Nggih mboten. Bibite elek, sawahe subur. Terjadilah kemudian konangan. Jebule arek enom sing dadi bojone dadi pengusaha niku. Usahane gak beres. Dalam hal halal harame gak beres. Lah wong tapi wong sawahe niku sawah subur. Dhek langsung muni ngene kalih bojone, mergo ngeman anak-anake. Mas, aku tak nyambut gawe ya, Mas. Oh, gawe apa, Dik? Wong apa kurang blonjo teko aku apa kurang? Mboten, Mas. Blonjo king jenengan mboten kurang. Tapi kula niki nek nemung deres mawon niku mangke kula stres Mas nganggur. Kula pingin golek kegiatan gawe golek keringet. Apa? Nggih kula pingin goreng-goreng gorengan. Mangke kula titipno teng warung. Dadi mboten nganggu deres kula. Gorengan kula titipno teng warung. Kersane deres kula mboten keganggu. Alasane dhek kepingin golekno panganan halal anake. Akhire blonjo sing teko bojone mboten tau digawe. Disimpen, disedekahno wong, diwehno fakir miskin, diwehno anak yatim. Sing digawe mangan dheke anake sak bojone niku usaha dodol gorengan. Jenengan tingali to, sawah niku nek subur kaya ngeten iki lho. Sawah niku nek subur kaya ngeten iki. Masa bibite bosok niku subure sawah iku jek iso benakno jan. Tapi nek sawahe sing wis bosok, wah
loro kabeh sak kelase Nabi Yakub ae akhire duwe anak sing akhire musuhi Nabi Yusuf. Mila jomblo hati-hati ning golek bojo. Aja angger ketemu mbok cangking ae. Ketemu terminal dicangking, ketemu nang ngene Citayam Fashion Week dicangking. Lagi ngetren sakniki niki. Penting wis. Kula biyen golek bojo merem kok wis sampai diseneni ambek abah. Lho aja ngono, golek bojo rabi ku mek sepisan golek sing ayu pisan. Kula diseneni sampean kali abah. Saking merem kula. Kula golek bojo merem aku biyen bah rembes awis. Saking kemandesen nek ngaji hikam. Sampai karo sing mulang hikam diseneni, aja ngono. Aja ngono. Golek bojo iku ya apa jenenge Kanjeng Nabi ku ya memperkenankan tungkahul mar'atu li jamaliha. Tapi yo sakwise kabeh wis anu yo ayune ya kudu didelok. Wis, balik malih. Wa wulida Isa wa rufi'a ila sama, Nabi Isa dilahirkan dan diangkat ke langit niku pada pada Yaumul Asyura. Niku nek dihitung sedaya jumlahe wonten sedasa. Mila disebut Asyir, hari yang ke-10. Hari yang ke-10 bukan hanya harinya yang memang nomor 10, tapi ya itu yang menyepului dari seluruh hari-hari baik dalam 1 tahun, dan juga pada hari itu Allah memuliakan 10 nabinya. Bon niku para bapak. Sakniki kula pingin bicara soal amalan Asyura niku sing pertama niku poso. Waktu Kanjeng Nabi rawuh teng Madinah, Kanjeng Nabi niku mirsani tiang-tiang Yahudi sami poso pada 1 hari. Terus Kanjeng Nabi tanglet tiang-tiang Yahudi niku, ana apa awakmu kok poso? Ana apa awakmu kok poso, ana apa? Iki dina apa? Ya ini namanya Yaumul Asyura, jare wong Yahudi. Pada hari ini Allah menyelamatkan Nabi Isa dari Nabi Musa dari Fir'aun. Menyelamatkan Nabi Musa dari Fir'aun. Ya pada hari ini Musa itu masuk ke Laut Merah, terus kemudian Fir'aun mengikuti. Musa sudah sampai di seberang, dipukulkan tongkatnya, terus kemudian airnya menungkepi Fir'aun dan para pasukannya. Oleh karenanya untuk mensyukuri hari ini, jare wong Yahudi, kami berpuasa. Terus Kanjeng Nabi dawuh, loh kami lebih berhak daripada kamu kepada Nabi Musa. Kami lebih berhak kepada Nabi Musa daripada kamu. Napa maksudnya lebih berhak, Pak? Awake dhewe niku diutang akeh kali Nabi Musa. Kok umpama mboten nonton Nabi Musa jenengan mboten iso nyambut gawe tak kandhani. Pas Kanjeng Nabi Mi'raj dikai kewajiban salat 50, Kanjeng Nabi mergo saking takdime diterima. 50 niku diterima. Mudun ketemu Nabi Musa, lo gak kuat, balik. Dilongi 10 sampai kari 5. Dikongkon balik maneh, Kanjeng Nabi wis isin wisan balik maneh. Niku jenengan bayangno. Nek 50 niku sida kedaden, sedina niku 24 jam. Wis tak odot 20 jam wis misale. Niku berarti setengah jam pisan adzan. Setengah jam pisan adzan, cek clear Allahu Akbar sapa kok berok-berok terus gak mari-mari. Mboten iso nyambut gawe, pas buka warung adzan. Sing rabi malah loro kabeh lho. Sing manten nanyar iki gak sempat. Kathoke jek tas dicopot. Wis adzan maneh iki piye. Makanya kami lebih berhak kepada Nabi Musa dibanding kamu untuk mensyukurinya. Akhirnya Kanjeng Nabi terus berpuasa. Terus Kanjeng Nabi dawuh,
Sumu Asyura wa khalifu fihil yahud. Poso Asyura tapi beda karo wong Yahudi. Nek wong Yahudi posone dina Asyura tok. Mila sumu qablahu yauman wa ba'dahu yauman. Poso sedina sadurunge lan ora utawa lan sedina sakwise. Hadis ini diriwayatkan Imam Ahmad bin Hambal tapi dianggap salah satu rawinya dhaif. Salah satu rawinya dhaif. Para ulama ahli hadis dan ahli fikih setelah menelaah banyak hadis di samping hadis niki dan hadis yang lain, akhirnya memberi kesimpulan. Poso Asyura niku ada poso Muharram khususnya yang berkaitan dengan Asyura niku wonten 3 tingkatan. Nomor 1 poso sing pas-pasan. Sunnah tapi sunnahe yo pas sebagaimana yang dijalankan Kanjeng Nabi, yaiku posone tanggal 10 tok. Mboten angsal. Mboten angsal tapi angsal. Cuman niki derajat sing ndek dhewe. Nah derajat sing dhuwure ditambahi sedina sadurunge. Yakni Tasu'a kemudian Asyura. Kenapa niki derajat sing dhuwure? Sebab niki hadise kata sing sahih. Makanya sing diamalno sing paling kathah niku Tasu'a, Asyura, 9, 10. Lek misale gak kelakon nglakoni sing 9, ya wis gak apa-apa 10 karo 11. Kula tau nglakoni tahun wingi nek mboten salah. Tahun wingi niku Tasu'a niku pas dina Jumat. Tasu'ai pas dina Jumat. Lah aku iki nek poso kan ngejak lari 1000 luwe. Engko arek Jumat poso terus Sabtu nih gak poso. Dadi malih makruh. Terus akhirnya wis ngene, kula putusno, kula ijtihadi dhewe. Jumat gak usah poso, Tasu'ai gak usah poso. Daripada kok arek-arek padha poso Jumat malah Asyurae mokel. Dadi posone sing Jumat malih makruh. Akhirnya kula putusno wis tanggal 9 gak usah poso. Aku khawatir nek arek-arek mokel. Nek mokel malih makruh nek dhewe Jumate. Jumat kan kudu ana kancane. Jumat niku kudu dikancani dina Kamis utawa dikancani dina Sabtu. Akhirnya kula ken poso tanggal 11 niku wong angsal sebagai pengganti tanggal 9 dan dalam satu derajat yang sama. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sumu yauman qablahu au yauman ba'dahu. Cuman mergo niki asing mboten tahu krungu, akhirnya dadi asing. Lari-lari waktu niku ya rada gumun. Kok ono poso ikhda asyar ya. Nek poso Tasu'a wis umum. Asyur iki ono poso ikhda asyar iki piye wis jenenge napa posone Mbah wis pokoke ora usah mbok jeneng wis niat ingsun poso sura ngono ae. 11. Nah sing dhuwur dhewe niku walaupun dia pakai hadis yang dhaif, mergo tapi wonten dawuh Kanjeng Nabi ngoten niku, sumu khaliful yahud sumu yauman qablahu wa yauman ba'dahu. Dadi nek 3 dina niku sakjane sing paling afdal. 9, 10, 11. Siji. Nomor kalih tegene teng mriki diterangno ngeten. Wa man shoma salasata ayamin minal Muharram al-Khamis wal Jumat was Sabtu was Sabti kataballahu lahu ibadata tis'imi'ati amin. Sapa sing poso dina Kamis, Jumat, Sabtu. Niki hadis diriwayatkan Anas bin Malik. Tapi makanya diudal-udal dawa-dawa sing mau untuk sing apa niku urusane wong ahli hadis. Kula nerangno fadhailul a'mal. Ngoten nggih. Fadhil amal niku para ulama niku dawuh asal bukan berkaitan dengan halal haram niku nggawe hadis dhaif niku mboten napa-napa. Sapa sing poso dina Kamis, Jumat, Sabtu di bulan Muharram. Berarti ana tambahan jenis posone.
Kemis, Jumat, Sabtu. Terus wonten malih teng kitab Ghunyah. Sing aran Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Wis kula mboten nyawang hadise nek sing aran Syekh Abdul Qadir wis. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani meriwayatkan sebuah hadis yang sama kayak niki. Poso Senin poso Kemis, Jumat, Sabtu pada setiap bulan haram. Mboten Muharram tok, pada setiap bulan haram. Nek kula terano hadise maka jenengan fokus teng hadise. Sama dengan ibadah 900.000 tahun. Mboten usah fokus teng mriku ne. Fokusi teng ngene niki kitab Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kitabe jenenge Al-Ghunyah. Mira alhamdulillah wingi kula ngajak santri-santri iso ngamalno. Mergo napa? Wingi tarwiyahe pas dina Jumat. Dzulhijjah kan bulan haram. Wingi tarwiyahe pas dina Jumat. Menisan arek-arek takjak poso mulai Kemis, Jumat, Sabtu oleh macam-macam poso. Siji 9-10 Kemis Jumate Jumat Sabtune oleh poso tarwiyah Arafah, telung dinone oleh kaya sing didhawuhna Syekh Abdul Qadir niku wau. Setiap bulan haram poso Kemis, Jumat, Sabtu. Nembe krungu nggih? Nah, niku nek kalih sing napa nggih, kalih ustaz sing anyar-anyar, kiai sing anyar-anyar sing sampun belajar tentang napa jenenge hadis-hadis sing anyar niku kathah sing mboten diterima mergo kegeden fadilahe. Kegeden fadilahe. Mosok poso 3 dina kok sebanding karo ibadah 900.000 tahun. Umure sapa iku 900.000 tahun? Lek kula wong niku sing aran Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Cukup saya percaya taslim ambek dawuh Syekh Abdul, masalah 900 tahun, 1 juta tahun niku urusane pangeran, itu urusanku. Paham nggih? Awake dhewe wong thariqah, wong tasawuf, ya sing diurus iku dudu soal ganjarane sing 900.000 tahun. Tapi tuntunan dari guru, tuntunan dari syekh bahwa bulan haram itu ana poso sing afdol. Baik itu bulan haram bulan ini atau bulan sebelumnya atau bulan sebelumnya lagi niku yakni hari Kamis, Jumat dan Sabtu. Pun wonten malih Imam Mawardi dawuh nek setiap bulan biasa niku ana ayyamul bid. Ayam niku dina, bid niku putih. Maksudnya dina-dina sing wengine padang. Berarti tanggal pinten niku? 12, 13, 14. Niku ayyamul bid. Wulan niku 29 Pak ngitunge. Nek jenengan ngitung 15 niku jenenge wulane 30. Niku jenenge wulane 30. Lah khusus tengene bulan Muharram niku ana ayyamus sud. Niku sing nyeritakaken Imam Mawardi. Disunahkan juga puasa pada ayyamus sud. Dina peteng. Dina peteng niku dina sing wengine peteng kapan niku akhir bulan 3 hari. Nek ayyamul bid niku tengah bulan, nek ayyamus sud niku akhir bulan. Nek teng mriku diterangnone 28, 29, 30. Imam Mawardi nerangnone 28, 29, 30. Pun kula niki mek cerita ora aja-aja. Nek kate poso ya ben poso. Wis ora poso ngguegeri hadise. Pun niku masalah poso. Niki sepados awake dhewe niki nggih tambah penjelasan bahwa wonten macam-macam poso teng bulan haram, wonten macam poso khusus teng bulan Muharram. 2 hal niku wau. Niku nek jenengan badhe nglampahi gabung niku wau, posone mulai Kamis, Pak. Insyaallah Muharramnya, Asyuranya niku hari Senin. Niku nek jenengan pengin menggabungkan mulai ini Kamis, Jumat, Sabtu, berarti niku nderek Syekh Abdul Qadir niku wau. Ahad, Senin, Selasa. Niku berarti nderek poso Asyura sing afdol, 9, 10, 11. Mulai Kamis sampai Selasa niku nek mbok terusno gabung Syekh Abdul Qadir kalih afdhole poso Asyura.
Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa. Wis kula mek cerita. Iso nyambung niku. Nek ora ya golek Selasa, Kamis, Jumat, Sabtu liyane ya gak apa-apa. Golek Kamis, Jumat, Sabtu liyane ya gak apa-apa. Pun. Sing kedua yang berkaitan kali Muharram niku, Asyura niku terutama sing paling penting malih niku masalah sedekah. Wonten hikayatun, wonten satu cerita. Kana bi Misra rajulun la yamliku illa thauban wahida. Teng Mesir niku ada satu masjid namanya Masjid Amr bin As. Amr bin As niku sahabatipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waktu Umar bin Khattab dados khalifah, Amr bin As niki dados gubernur teng Mesir. Amr bin As dados gubernur teng Mesir. Sampai suatu ketika Amr bin As menjadi gubernur terus membuat masjid yang sangat besar. Tengene ibu kota Mesir, ibu kota yang dulu. Begitu Amr bin As wafat, masjid niku terus digawe jenenge Amr bin As, jenenge Masjid Amr bin As. Ada yang khas teng masjid niki. Masjid niki mboten oleh dileboni wong wedok. Dadi namung tiyang jaler tok sing oleh salat teng masjid niki kecuali satu hari, yakni Yaum Asyura. Nek pas Yaum Asyura, wong wedok-wedok berbondong-bondong golek barokah Yaum Asyura, tabarukan kalih Yaum Asyura, padha berangkat teng Masjid Amr bin As. Suatu ketika ada seorang laki-laki miskin. Piyambake niku namung nggadahi klambi siji tok. Seranduwe liyane mek duwene siji tok. Jamaah subuh tenggene Masjid Amr bin As subuh tanggal 10 Muharram, yakni subuh Yaum Asyura. Nah, keluar dari masjid lah kok dipapak wong wedok. Jadi wong wedok, orang-orang di Yaum Asyura itu memanfaatkan dua hal. Satu, golek barokah donga, nomor loro golek barokah sedekah wong sing loman-loman. Lah wong wedok niki rondo anake wakeh. Nyegat kok sing dicegat keliru. Mestine kan nyegat sing sugih. Lha iki ana wong melarat duwe klambi mek situk ndil-ndil dicegat. Rajul, ya fulan, Mbok saya dikasih sesuatu yang bisa saya pakai untuk membantu anak-anakku. Bagaimana jawaban si miskin? Mboten, langsung spontan, na'am. Bi barokati hadzal yaum, na'am. Ya, demi barokahnya hari ini. Ya, ayo ikut saya. Akhirnya faraja'a ila baitihi, pulanglah ke rumahnya. Mikir apa sing diwehno, apa meneh gak klambi sing digawe. Mlebu teng omah, lawange ditutup, klambine dicopot, selimut disuwek krek sing biasa gawe lemek diblebetno biqadri satril aurah, sekedar menutup aurat. Kelambi dilempit, lawang dibuka separuh ambek inguk-inguk. Bu, niki sampean pendet, ngapunten kula mboten gadah napa-napa namung gadah niki tok. Lah wong wedok niku terharu. Ya Allah, Pak. Terharu nomor siji, aku kok ya salah nyegat iki mau. Nomor loro nih kok ya duwe klambi siji tok diwehno wong. Akhire bengok albasakallahu min khulalil jannah. Mudah-mudahan Allah menggantimu pakaian dari surga. Akhirnya wis dekem nang omah piye carane adul-adul blebet-blebetan nisor tok ngene iki nutup aurat. Malamnya berarti malam 11 piyambake tilem. Fara'a fil manam fitil kalailati haura'a jamilatan. Malam itu dia mimpi ada seorang bidadari yang cantik, wa ma'aha tufahatun laha raihatun thayyibatun. Bidadari itu membawa apel, yang apel itu memiliki aroma yang sangat harum semerbak. Fakas taruha,
Apel niku diserahno kali laki-laki, kepada laki-laki itu, dipecah apel. Fawajada fiha khullatan, ternyata di dalam apel itu ada perhiasan surga. Faqala laha, laki-laki ini kemudian penasaran, man anti? Kamu siapa, Dek? Kamu siapa? Qalat, perempuan itu menjawab, ana Asyura. Saya bidadari Asyura. Allah menikahkan kamu dengan aku nanti di surga. Karena barokahnya hari ini kamu bersedekah sepotong baju satu-satunya yang kamu miliki. Fastaiqadha, bangun. Ngipi ku nek bener. Apa meneh ngipi ketemu widodari. Widodarine wis lunga, ambune si ana. Fawajada albaita qad faha fihi rihun thayyibatun. Ambune ku semerbak. Kok tuh kok nggih ceritane tiang-tiang alim-alim wali-wali niku nek ketemu widodari niku efeknya niku sampai wis tangi jek berefek. Kula pas mondok teng Lirboyo niku nate diceritani Mbah Makhrus Ali niku ngipi ketemu widodari. Injinge niku dahar kali bunyai mutah-mutah pas dijak omong bunyai. Mergo ababe gak padha. Jadi pas dijak omong bunyai ku mutah. Ngoten niku jarene mboten iso nyedhek bunyai 40 dina, Pak. Mangane efeknya gede nih ngipi widodari. Oh ana bojo kok angger dicedhik kok melayu wah jangan-jangan bojoku mari ngipi widodari. Utawa duwe widodari liya sing didelikno. Akhirnya begitu dia masih membaui sih jelas ngipi sing temenan. Baunya itu masih dihambus-hambus iku si ana tenanan iku dudu ngipi. Dadi widodari tekone nang ngipi mambune keri. Memang digambar teng hadis, widodari kuwi sampai ngidu teng ngene kali siji teng donya. Kaline wangi kabeh. Jenengan iso mbayangno widodari ngidu teng kali kulon, kali etan niku. Kali limbah niku nek didoli widodari niku wangi kabeh. Mangkane mboten gumun, tekone nang ngipi ambune sik nyoto. Akhire piyambake merasa tidak sabar. Urip yo ngene-ngene ae. Akhirnya terus wudu, terus sembahyang. Mantun sembahyang donga ngeten, Allahumma in kanat zaujati haqqan fil jannah faqbidni ilaika. Ya Allah, nek sing dugi teng ngipi niku estu-estu bojo kula teng swarga, mboten usah ngenteni benjing Gusti jenengan jabut kula sakniki. Wis gak sabar pengin kepethuk. Fastajaballahu du'aahu wa mata fil hal. Disembadani Gusti Allah akhirnya mati sakal. Matine husnul khotimah wis ngenteni apa urip wis kaya ngene. Wis diparani ya dakno yan. Niki ada dua hal nggih. Satu, sedekah niku ora usah ngenteni sugih dhisik. Nek sedekah ngenteni sugih dhisik niku mboten kelakon. Kabeh menungso niku diwai Gusti Allah sifat medit. Mangkane teng Quran bahasane wa mayyuqa suha nafsihi. Sapa sing iso ngeker medite awake. Jenengan anggap wong sing nyah niku wong sing gak medit niku medit Pak, asale medit. Tapi mergo riyadhah. Dadi riyadhah niku latihan. Riyadhah dalam ilmu tasawuf niku ngelatih perkara sing abot oleh nafsu. Padha kalau riyadhah fisik niku berarti ngelatih sing abot oleh fisik. Ngelatih apa jenenge? Olahraga. Niku jenenge riyadhah badaniyah. Nek riyadhah ruhaniyah niku berarti ngelatih perkara sing abot oleh nafsu. Kabeh wong niku karo Gusti Allah dikai sifat medit. Sing wis loman niku wis latihan suwe. Sing wis loman niku latihane wis suwe. Ora kok mbak jegagi wong niku loman mboten. Wong kabeh karo Gusti Allah dikai medit. Niku gawan bayeke wis dikai medit. Tapi mergo dilatih nek sak kelase awake dhewe nglatih yo gak padha kalih sak kelase mursyid. Nyuwun sewu Rama Yai Salahuddin niku riyen cilikane
mondok seumur 5 tahun 6 tahun tenggene Al Muhibbin. Manggene teng kamar kula. Ditele abahe teng kamar kula. Niku mbok dikai dhuwit pira mawon kali abahe, langsung dintekno. Diwewehno wong. Lah nek pas wae anu bunyai sing jenenge piye wong ibu dhuwit tas tak kae kok wis entek maneh. Terus Mbak Yai Jal, wis to Bu, angger diwehi neh lho, angger entek diwehi neh, angger diwehi neh. Terus Yai Jalil niku matur teng ngene, Yai Jalil matur teng Abah. Kersane Yai Jamal, Saladi niku nggih ngoten, mboten betah nyekel dhuwit. Lah nek sak kelas mursid 5 tahun wis latihan, Pak. 5 tahun wis latihan, nyah. Kula haji tahun 2000. Sarengan kalih Romo Yai Husain. Sarengan kalih Romo Yai Husain. Adik kula panggih bunyai ini langsung dikai 100 real. Dikai 100 real, dikai 100 real. Kula mboten ngerti ceritane, wis. Pas wangsul kula sowan Mbah Husain terus cerita. Dados riyen pas haji niku teng Madinah riyen. Mbah Husain dawuh, kula Gus teng Madinah sangu kula wis entek. Jadi teng Madinah niku padahal cek dereng haji, cek dereng teng Mekah. Teng Madinah niku hari pertama sampai 8 hari. Sik petang dino jarine sangune wis entek wisan. Gak entek piye wong petok adik kula 100 real. Petok 100 real, 100 real. Padahal jatah sangune mek 1500 real. Dadi sing diparingi wongku diweno wong, diweno. Wah, hebat nggih kok saged loman. Latihane pun dangu, Pak. Riyadoe pun dangu, ojo disawang nek wis ngono tok. Mbah Husain ku latihane pun dangu. Nek abahe lek nguruki awake dhewe, umplung mlaku kok aja mbok seret tok ae. Kula sik wapal ulang-ulangane abahe iku. Belajar ana pertama iku dhuwit sing medeni ana pedange. Iku nek dilebokno ngoten langsung ngumek sing liyane, wedi kok ale. Dhuwit lebokno umplung langsung muter, dhuwit liyane wedi. Sing ana pedange niku. Dhuwit niku tambah nisor tambah medeni Pak saestu. Sing lembaran murah, sing lembaran ndek dhewe nilainya iku ana pedange. Dhuwure meneh ora ana pedange tapi wonge merengut. Sampai sing ungu niku jek merengut. Mulai mesem niku ijo. Mangke biru mesemnya rada lumayan. Abang, wah guyu Pak Karno niku, guyu ngakak. Pak Karno kali Pak Bung Hatta niku ngono. Padahal teng Quran kan didhawuhno, jangan memberikan sesuatu yatba'u hadza yang disertai dengan menyakiti. Lan jenengan nguwahi 1000 kan menyakiti wong jenenge. Pedang diwehno wong. Iku jenenge yatba'u hadza. Dilatih mulai itu kok pedang dhisik. Merengut seolah-olah ya, menggambarkan wonge sik merengut isan. Terus selama 1 bulan merengut ae. Terus bulan depan mulai melecer, mulai rodok mesem. Iku sampai 6 bulan iku sing guyu wis iso pisan, ngoyo guyu wis iso. Makane nek ngowahi wong takok mawon, merengut napa mesem, Pak? Merengut napa mesem napa guyu iki duwite mawon niku wis nggambarno riyadoe wonge pisan. Gambaran duwite wis nggambarno riyadoe. Wong nek wis ati niki mboten kemantil, nggih saged Pak niru kados Mbah Husain. Mbah Husain terus dawuh, anu Gus, istri nyaine niku terus susah. Lha piye wong kabeh wis diwehno wong. Terus akhirnya ditimbali oleh pangeran. Mbah Husain dipangi pangeran dikai dhuwit sak koper. Wah, ya tambah ditumtum ngene tambahan ya. Ya Allah, ya Allah. Jadi wa mayu qasuha nafsihi, kabeh wong niku dikai medhit tapi kabeh kudu melalui riyadhah. Sampai ana waktu-waktu tertentu sing diparingi Gusti Allah bahwa beramal sedekah di waktu-waktu itu luar biasa. Niku maksude digawe masanya riyadhah ben setelah itu niku dadi gampang.
Mila kenapa hari Asyura dikai iming-iming sampai kaya ngeten iki, ben sakwise niku ben dadi gampang. Para bapak, para ibu ingkang minulya, wonten malih sebuah cerita. Niki panjang tapi kula singkat mawon. Ada seorang fakir datang kepada seorang qadhi pada hari Asyura. Nek tenggene kitab Nuzatul Majalis, qadhine niku jenenge Qadhi Roy, qadhi daerah Roy. Kalau di Indonesia ada Provinsi Riau. Kalau di Arab waktu itu ada Provinsi Roy. Qadhi itu ya setingkat gubernur. Datang pada hari Asyura dan mengatakan, "A'azzallahul qadhi." Mudah-mudahan Allah memuliakanmu wahai qadhi. Saya adalah laki-laki yang punya keluarga, punya anak-anak banyak. Aku datang kepadamu minta belas kasihan demi kemuliaan Yaum Asyura ini. Aku kasihlah 10 kadi roti. Roti niku nek cara teng Arab niku berarti sego, Pak. Mergo memang makanan pokoknya niku roti gandum, gak ono rasane, watos niku. Wasar watos. Tapi nek jenengan haji utawa umroh, dawuh Yai Saladin, Yai Salahuddin pas kula riyen berangkat umroh didhawuhi ngoten. Nek sampean iso mangan kono luwih kuat. Soalnya panganan kono memang disesuaikan dengan iklimnya. Oh haji mangane kangkung. Ayo ditemperi karo wong Arab ya blenyek kabeh. Jadi niku, mbok aku dikasih 10 kilo, kula Indonesia men gampang. 10 kilo beras. 10 kilo daging dan 2 dirham. Nah, demi kemuliaan hari ini tolong aku dikasih 10 kilo beras, 10 kilo daging dan 2 dirham. 2 dirham niku berarti 2 keping mata uang perak 2 dirham. 1 dirham niku dikurus sekarang niku 125.000. Berarti nek 2 dirham 250.000. Untuk supaya anak-anakku bisa kenyang hari ini. Dan mudah-mudahan Allah memberikan balasan yang besar kepadamu wahai Tuan Qadhi. Terus qadhinya berkata, "Iyalah, nanti datang ke sini duhur ya." Itu waktu subuh niku njaluke. Padahal wong fakir niki omahe kampung, desa. Lah Qadhi niki teng ibu kota. Dikon balik mulai dhisik nang kampunge, engko kon balik meneh bar duhur. Begitu sampai pulang di rumah, kepethuk anak-anake. Sabar nak ya, kata Tuan Qadhi, nanti duhur. Belum juga duhur datang, anak-anaknya sudah merasa lapar. "Bapak, sudah mau duhur Bapak, jenengan segera berangkat. Perut kami selak lapar, jenengan segera berangkat." Akhirnya berangkatlah menuju ke tempatnya Qadhi itu ba'da duhur. Setelah duhur, Qadhi itu mengatakan, "Sik engko rene meneh bar asar." Duhur gak diwehi, dijanjeni bar asar. Akhirnya falamma ja'al asru ada ilaihi. Begitu pulang ke rumah, anaknya wis jerit-jerit, "Maduh, bapak lapar, bapak lapar, bapak lapar." Budal maneh berangkat asar menuju ke tempatnya si Qadhi. Sampai di sana belum ada nanti maghrib ke sini ya. Subuh dijanjeni duhur, duhur dijanjeni asar, asar dijanjeni maghrib. Terus akhirnya begitu maghrib teko, jawabannya ngeten. Faqala lahu ma indi syai'un u'tikahu. Sepurane yo Pak, wis entek. Wis gak ono sing iso tak wehno sampean. Faruja'al fakir mungkasirul qalbi. Fakir ini kemudian pulang dengan hati yang sangat susah. Bakiyal aini, menangis. Dia takut dan khawatir bertemu dengan anak-anaknya. Bagaimana harus menjawab? Tadi pagi dijanjikan duhur, duhur dijanjikan asar, asar dijanjikan maghrib, maghrib pulang dengan tangan hampa. Mau ngomong apa sama anak kecil? Anak kecil yang lapar tidak butuh jawaban, yang butuh adalah makanan. Arab direnahno model piye maneh? Akhirnya dengan langkah yang gontai, wajah yang menunduk,
berjalan pulang pelan-pelan sampai melewati rumah seorang Nasrani yang dia duduk di depan pintu, duduk di halaman rumahnya. Melihat ada seorang laki-laki yang menangis, Nasrani ini kemudian menghampiri, "Pak, sini Pak, sini, ada apa?" Rajul itu tahu bahwa ini orang Nasrani. Rajul ini kemudian menjawab, "Wis dah, sampean mboten usah takok. Sampean mboten usah takok, la tas'al an hali, jangan bertanya tentang keadaanku." Sebab dia wedi, ini kan orang Nasrani. Walaupun dia fakir tapi dia punya harga diri. Dia harus menjaga agamanya. Enggak, saya enggak usah tanya saya. Akhirnya Nasrani itu mendesak dan mengatakan, "Sa'altuka billahi an tu'limani bihalika." Demi Tuhan, demi Allah, saya bertanya, aku ingin tahu keadaanmu seperti ini sampai menangis gontai, kenapa? Fa'akhbarahu bihalihi ma'al qadhi. Akhirnya dengan terpaksa si fakir menjelaskan apa yang barusan terjadi antara dirinya dan si qadhi. Di mana waktu subuh dia meminta, dijanjikan duhur dijanjikan asar dijanjikan maghrib. Setelah maghrib ternyata sudah tidak ada yang bisa dikasih. Nasrani itu kemudian bertanya, "Kok dari tadi kamu ngomong demi hari ini, emangnya hari ini hari apa?" Laki-laki miskin itu menjawab, "Ini adalah hari Asyura." "Lu ada apa dengan Asyura?" Yang kenal Asyura itu Yahudi, Pak. Nasrani mboten kenal. "Ada apa dengan Asyura?" Diterangkan fadilahnya, barokahnya, sebagian kehebatannya. Faraqalahu Nasrani, hatinya tersentuh orang Nasrani ini. Akhirnya orang Nasrani ini ngomong, "Wes ngene, demi hari sing jarimu apik iki," demi hari sing jarimu berkah ini, demi hari sing jarimu mulia ini, aku akan memberimu lebih banyak dari yang kamu minta kepada si qadhi. Kamu minta 10, saya kasih 100. Kamu minta 2 dirham, saya kasih 2 dirham. Nih, bawa untukmu dan untuk keluargamu. Bahkan kalau setiap bulan kamu datang ke sini, akan aku beri dengan jumlah yang sama. Demi memuliakan hari sing katamu mulia tadi. Katamu mulia. Demi memuliakan hari yang katamu mulia itu. Akhirnya laki-laki ini pulang kepada anak-anaknya sambil membawa bontotan gembolan yang sangat besar. Dia membawa uang 200 dirham, 20 dirham. Dia membawa beras sekian puluh kilo. Dia membawa daging sekian puluh kilo. Anak-anaknya melihat bapaknya di kejauhan bersorak-sorak, bergembira, berteriak-teriak, "Bapak rawuh, Bapak rawuh." Falamma ra'ahu atfaluhu farihu farihan syadida. Tsumma nadau bi'a'la aswatihim, sambil berjoget-joget anak-anaknya berteriak, "Allahumma man adkhala alaina surur fa'adkhil alaihil faraha ajilah." Ya Allah, orang yang memberi kami kebahagiaan hari ini, tolong cepat-cepat dia beri kebahagiaan ya Allah. Tolong cepat-cepat dia beri dia kebahagiaan. Walamma kana lailu nama qadhi. Malamnya, malam 11, si qadhi bermimpi seolah-olah ada suara yang berkata, "Irfa' ra'sak, angkat kepalamu." Qadhi itu kemudian mengangkat kepalanya. Faidan huwa yang duru qasra ini mabniya ini labinatan min dahabin wa labinatan min fiddatin. Dia melihat ada 2 istana yang megah. Yang satu batu batanya terdiri dari emas, yang satu batu batanya terdiri dari perak. Kemudian qadhi itu berkata, "Ya Tuhan, ya Allah, untuk siapa 2 istana ini?" Tiba-tiba ada suara yang menjawab, "Sesungguhnya 2 istana ini mestinya untuk kamu. Tapi karena kamu menolak memberi orang yang fakir, maka 2 istana ini akan aku berikan orang Nasrani. Namanya Fulan." Fantabahal qadhi mar'uban yunadi bil waili wa thabur. Bangunlah qadhi ini gemetar dan merasa menyesal atas apa yang dilakukannya. Dicarilah si Nasrani itu. Dia tahu, dicari, ketemu akhirnya. Setelah temu, kemudian ditanya, "Apakah kamu Saiduk?" Namanya orang Nasrani Saiduk. "Lu kok tahu?" "Wis pokoknya saya tahu namamu Saiduk." Orang Nasrani sudah merasa aneh, qadhi iki kok ora jenenge.
Karena memang di dalam mimpi itu dikasih tahu Nasrani itu namanya Saiduk. Satu. Akhirnya terus ngene, ma fa'altal bariha minal khairi. Nasrani, kamu kemarin melakukan kebaikan apa? Tambah penasaran si Nasrani, sik ta, sampean mau iku moro-moro mbedhek jenengku Saiduk, nomor loro moro-moro mbedhek iku aku duwe amal sing apik. Terangno dulu apa yang terjadi, nanti akan saya jawab. Terus cerita, malam tadi saya bermimpi suruh mendongak ke atas. Ketika saya mendongak, di sana ternyata ada 2 istana. Saya tanya milik siapa? Jawabannya mestinya milikmu. Tapi karena kamu nggak ngasih orang yang minta hari ini, maka saya kasihkan Nasrani. Yang memberi apa yang tidak kamu beri. Lalu terus maumu gimana Pak Qodhi? Gini aja wis, amalmu dolen tak tukune. Amalmu dolen, saya beli 100, saya beli dengan harga 1000 dirham, 1000 dinar. Dinar niku 100.000 dirham. Saya beli dengan harga 100.000 dirham. Faqala lahu Nasrani, orang Nasrani kemudian berkata, la abiulaka dzalik bimilil ardi dahaban. Jangankan 100.000, seluruh bumi ini dijadikan emas, suruh ganti amalku kemarin, aku enggak mau. Hei Qodhi, pegang tanganku. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Faqatamallahu lahu bil husna wa ziyadah. Allah kemudian memberikan husnul khotimah kepada laki-laki Nasrani ini. Wa amatahu ala kalimati syahadah, dan diberi mati dengan mengucapkan syahadah. Farahimallahu tharahu, Allah memuliakan kuburnya. Wa ja'alal jannata ma'wahu, dan menjadikan surga sebagai tempat kembalinya. Sekali lagi niki hebatnya tanggal 10 bulan Muharram. Terutama para bapak sing kula paringi lembaran kangge jenengan niku berbuat baik terhadap anak yatim di bulan Muharram. Berbuat baik terhadap anak yatim di bulan Muharram. Wonten beberapa hadis niku. Idza bakal yatim ihtazza arsyur rahman. Nek bocah yatim niku nangis, arsy Gusti Allah niku horeg. Horeg, aras bergetar. Fayaqulu, Allah dawuh, ya malaikati, hai malaikatku, man dalladzi abka hadal yatim. Sapa sing nggarakno arek yatim iki nangis? Arek yatim sing bapake wis mati, sudah berkalang tanah istilahnya. Sopo sing garakno nangis? Malaikat dawuh, Rabbana anta alam, jenengan langkung pirsa ya Allah. Terus Allah dawuh, ya malaikati ishadu, seksenono ya. Nek ana wong sing iso, iki tulisannya keliru niki. Askatahu mboten askanahu. Sing iso ngenengno tangise. Annaman askatahu wa ardahu an urdiyahu yaumal kiamat. Sapa sing iso menghentikan tangisan anak kecil ini dan menjadikannya ridho, maka aku akan meridhoi orang tersebut pada hari kiamat. Para bapak, rata-rata nabi-nabi niku yatim. Terutama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan yatim sebelum lahir, dan sudah ditinggal kedua orang tuanya ketika masih kecil. Nabi Musa nggih sami, nabi-nabi yang lain ceritanya sama. Orang-orang besar sing kathah niku nggih ngoten, termasuk Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Kecil sudah menjadi yatim. Mila biasane Gusti Allah niku nek arep dadekno wong niku mulya, dipisahno mbek wong tuane. Diyatimno, diramut, dimong dhewe karo Allah Subhanahu wa taala. Nek mboten percados jenengan baca banyak biografi orang-orang besar. Sing kathah niku yatim. Biografi orang-orang besar niku sing kathah niku yatim. Memang yatim niku mengandung potensi kemuliaan yang luar biasa. Cerita-cerita teng Al-Qur'an termasuk Nabi Khidir alaihi salam. Sing sampai motesan sing ngapa ngedekno tembok niku juga karena ada harta anak yatim. Jadi efek dari anak yatim niku sangat luar biasa.
Makanya kula eling apa niku dawuh mulai ngeramut yatim niku satu ketika wekdal itikaf tengene Masjid Induk, Masjid Bahrul Ulum. Niku wonten hatif yatim, yatim, yatim. Akhirnya terus badhe niku abang ngempalaken lare-lare yatim di lingkungan tambak beras, di lingkungan tambak rejo, dikempalaken terus diasramakan tenggene wingkingin dalem saniki tinggene Gus Kholik daleme. Jenenge asrama Al-Fatah. Riyen abah niku dereng damel pondok. Mergo pondok niku riyen kabeh niku gabung kali pondok induk. Al-Muhibbin riyen niku jenenge Sunan Gunung Jati. Jadi tesih sak aturan, sak kegiatan sedayane kali pondok induk. Malah sing pertama dibangun niku nggih yatim niku, dibangun tahun 75. Nah, dibangun tahun 75. Jangan sawu nggih niki cerita niki mengandung yahmilul haqqa yahmilul sidqa wal kadzib yasmilul sidqa wal kadzib. Mungkin bener mungkin ora. Tapi kula percaya. Sekitar bakdane 40 hari ini abah niku sedo. Wonten salah setunggali murid kula nggih murid abah. Murid kula nggih murid abah niku sanjang teng kula. Abah apa wekdal kula wiritan Sadiliyah kula niku dipuruki Abah Jamal. Terus piye? Abah Jamal dawuh ngeten, "Kondo Idris, sebab amalku diterima Allah iku mergo ngramut yatim lawas." Bahasane ngoten. Sebab ngeramut yatim lawas ndadekno jalaran amalku diterima karo Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kula mboten wantun matur, Bah. Tedang jenengan. Abah Jamal rawuh malih. Kondo Idris, jalaran amalku ditampa Allah mergo ngopeni bocah yatim sing lawas. Mbuh bahasane ngoten, yatim lawas. Kula nggih tetep dereng mantun matur. Sampai sing ketiga, Abah rawuh malih. Tapi dawuhe mboten sami. Sing ketiga dawuh piye? Kok gurung mbok omongno Idris? Dawuhe ngoten. Niki mungkin bener, mungkin mboten bener. Niki ceritane wong zaman sakniki. Tapi kula percaya mergo selama niki kula muasyarah kalih hari niki larine mboten tau goroh kalih kula. Napa malih niki mencakup soal dawuhe abahe pesen dateng kula. Para bapak, wonten hadis ngandhep niki kula critakno. Niku an Abi Darda radhiyallahu anhu syaka qaswata qalbihi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Darda niku matur dhateng Kanjeng Nabi, "Gusti, ati kula niki kok atos." Atine atos niku berarti angel nampa pitutur. Ati sing atos niku berarti angel nampa hidayah. Ati sing atos niku berarti angel nampa ilmu. Dawuh Kanjeng Nabi malah irhamil yatim. Carane ngempukno ati iku walasana bocah yatim. Wamsah ra'sahu, usapen sirahe. Wa'at imhu min ta'amika, aweo mangan dari jenis makanan yang kamu makan. Para bapak kula cerita. Kula cilikan kula niku gumbulan kula bocah yatim. Kula teng omah niku mboten patek kerasan soalé kula lanang dhewe dulure wedok kabeh. Arep tukaran ambek sapa mesti menang aku wong lanang. Bocah cilik niku butuh tukaran dalam tanda petik nggih.
Akhire kula niku manggon teng yatim. Mulai kula MI kelas kalih. Kula manggen teng yatim. Ben dintene kula niku nggih mangan kados mangane bocah yatim. Dados niki kados sing didhawuhna awaya mangan nanggone bocah yatim kaya panganan sing mbok pangan. Lah kula kan anake. Dadi standar panganan sing diweno anak yatim iku nek kolu nguwehno tengene anake dhewe. Kula mangan nggih sareng-sareng kalih bocah yatim. Malah kira-kira kula kelas 4 MI kula matur tengene abahe, "Mbah, kula pengin khitan." Abahe dawuh, "Ya, alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi golek kanca aja dhewe. Ajak kanca arek-arek yatim." Wis wonten lare 12 sing gelem kula jak bareng sunat. Sunat akhirnya bareng-bareng kalih abahe ditukokno sarung padha kabeh. Kula nggih padha sarunge. Ditukokno klambi padha kabeh. Kula ya padha klambine. Kula anake dhewe klambine padha kalih bocah yatim. Sampai ngoten niku nek mulyakno bocah yatim. Ya diwalimahno, diacarakno, dijejer-jejer. Mboten dibedakno kula anake. Utawa bocah yatim mboten didadekno siji jejer-jejer. Niki dawuh Kanjeng Nabi, wa atimhu min ta'amika. Awaya mangan bocah yatim kaya pangananmu. Aja mergo bocah yatim mukai panganan sing asor. Niki sikape Abah. Dalam hal bocah yatim kula buktekno dhewe. Nggih lucu pas acara niku. Jenenge tamu, jenenge murid, jenenge santri kan ya kepengin nguwahi putrane, yaine sing gak padha karo bocah yatim, tapi seragame padha kabeh. Akhirnya pas acara niku yo terpaksa kudu nyiapno 13. Ora iso mek nyiapno kula tok terus liyane gak kan ora iso. Tapi nggih ngoten sadurunge mlebu mesti wis bisik-bisik. Putrane yai sing ndi? Putrane yai sing ndi? Mila awake dhewe niku bejo saged dipun bimbing kalih abahe. Bakto abahe sedo niku Gus Faris niku cerita nek Yai Saladin niku dawuh, saiki Yai Jamal wis sedo aku wani cerita. Yai Jamal niku tasawuf melaku. Halia iku halia tasawuf. Setiap kula nemu hadis, kula nemu halia ya Pak. Niki contone. Ngowahi mangan kaya pangananmu. Kula kumpul bocah yatim, mboten dibedakno, ki anakku, ki anak yatim, disunatno bareng, disangoni bareng, diseragami bareng, disarungi bareng. Seharusnya seperti itulah sikap kita terhadap anak yatim. Nek gak kolu nguwehi anake aja diwehno bocah yatim. Wong nguwehi anake gak kolu kok diwehno bocah yatim. Iku jenenge mboten mulyakno. Niki wonten dawuh khairu baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yuhsanu ilaihi. Sebaik-baik rumah dari kalangan orang Islam adalah rumah yang di situ terdapat anak yatim yang diperlakukan dengan baik. Seburuk-buruk rumah di kalangan orang muslim adalah rumah yang di dalamnya terdapat anak yatim yang diperlakukan dengan buruk. Bocah yatim niku sing disebut yatim niku sing ditinggal wafat bapake sebelum balik niku jenenge bocah yatim. Ngukur belum balik niku sakniki niku angel. Sing gampang niku nggih sekolah. Bocah wedok niku nek kelas 5 niku mentok wisan. Kelas 6 niku biasanya pun mens. Ngoten nggih Bu nggih.
Kelas 6 MI SD niku biasanya pun men berarti pun balik. Berarti pun boten yatim. Nah, sementara bocah lanang niku biasa ya wis mentok MI, mangke sanawiyah niku rata-rata wis balik. Jadi sampai kelas 6 lulus saking kelas 6 niku rata-rata umumnya pun balik. Nah, bocah yatim sing di usia yatim kaya ngeten iki niku kudu yukrom. Kudu yukrom niku berarti kudu dimulyakno. Nah, termasuk dari bagian sing yusau memperlakukan buruk niku mempekerjakan bocah yatim. Alasane ngomong, alasane ngeramut, jebule malah dikongkon tandang gawe. Niku jenenge mboten yuhsanu tapi yusau. Niku jenenge yusau. Ini memang bocah yatim sing masih betul-betul yatim niku harus betul-betul dimuliakan. Dicukupi yang menjadi kebutuhan pokoknya. Nek masalah harta bocah yatim nek mboten salah dua ngaji yang lalu mun diterangaken kali Gus Yahya. Nek ana wong mati ibuke kon hati-hati kondang bagi bondone ngoten nggih supaya mboten kepangan bondone anake mergo anake niku jenenge yatim. Anake jenenge yatim nek ana wong lanang mati niku bondone sing gawe bojone ana dhewe, sing gawe anake ana dhewe ndang kudu dipisah ben ora innama yaquluna fi butunihim naro. Kudu dipisah. Wonten niki wonten kesempatan pada tanggal 10 niki Asyura untuk kita memberikan santunan terhadap bocah yatim. Sebenarnya Asyura atau niki hanya momen saja supaya awake dhewe niku ana tempat untuk latihan. Ben atine niku lemes, ben atine niku gembuk nek ngopeni, nek nyantuni bocah yatim. Iso-iso mboten trimo nyantuni tapi ngopeni. Pada satu hari raya Kanjeng Nabi niku medal menuju ke tempat medal saking dalam. Ketemu sekumpulan anak-anak yang sedang bermain, berbahagia, berloncat-loncatan, namanya juga anak-anak. Ada satu anak yang bersendirian di pojokan, tidak ikut bermain. Kanjeng Nabi kemudian mendekati anak ini. Nak, kenapa kamu nggak ikut bermain? Saya nggak punya baju baru, malu main sama teman-teman. Loh memangnya kamu nggak dikasih baju sama bapakmu? Bapakku mati diajak perang sama Kanjeng Nabi. Dia nggak tahu kalau itu Kanjeng Nabi. Bapakku mati diajak perang oleh Kanjeng Nabi. Oh gitu. Mau nggak kamu saya ajak pulang ke rumah? Saya jadikan saudaranya Fatimah sama saudaranya Ali. Saya jadikan saudaranya Hasan dan Husain. Baru ngerti kalau ini Kanjeng Nabi. Ya mau. Diajak ke rumah kali Kanjeng Nabi dikai mangan. Sing enak-enak. Begitu dikai mangan dikai kelambi sing anyar kaya umume dina riyaya. Wis saiki dolanan meneh ambek kanca-kancamu. Dolanan suweneng. Kanca-kancane terus takok, "Kamu tadi sedih kok sekarang senang? Kamu tadi sendirian kok sekarang mau bermain dengan kita?" "Iya, aku sekarang sudah enggak sendiri. Aku sudah punya bapak namanya Muhammad. Aku punya saudara namanya Fatimah. Aku punya saudara namanya Hasan dan Husain. Ini baju baru aku dikasih bapak baruku Muhammad." Anak-anak yang lain itu kemudian mengatakan, "Oh alah yo bapakku gak mati kaya bapakmu." Saking bangganya menjadi putranya Kanjeng Nabi Muhammad. Seperti itulah sikap Rasulullah yang bisa kita jadikan teladan dus pundi menyikapi sayang terhadap anak-anak yatim. Muga-muga momen Asyura niki membangkitkan kita untuk bisa welas tengene bocah yatim, untuk welas tengene fuqara masakin. Bukan hanya pada bulan Syura mawon, tapi saged berlanjut di hari-hari yang akan datang. Tapi terutama niki memang jangan sampai kehilangan kesempatan besar mendapatkan keagungan dan kemuliaan hari Asyura. Kula kinten niku mugi-mugi wonten manfaatipun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatim wahdina wa amitna fi
ومعافاة من الفتن ربي فانفعنا ببركاتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أستودعك ما علمتنيه واردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين اللهم إني أستودعك ما علمتنيه واردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين اللهم إني أستودعك ما علمتنيه واردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم nyuwun anggunge pangapunten mbok pilih wonten kalebatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.